Manado. Sugeng enjing nama kula Raditya Putra kula sinau ing wonten SMP Telu Jepari. Dalem kula mapan wonten ing Desa Karangreja Kecamatan Jepari. Hobi kula inggih menika maos pukulan dalam bal-balan. Mugi kanthi perkenalan menika panjenengan sedaya saged kanggo ngenal kaliyan kula matur nuwun. Judulnya MBG tingkat Kabupaten Cilacap. Ini Balai Desa Kabupaten Indonesia itu berkumpul wis melaksanakan acara musyawarah baca kebudayaan MBG tingkat kabupaten. Acara kasebut ngundang peserta saka saben sekolah menengah sing ana ing wilayah kabupaten iki. Miturut panitia, maksud lan tujuan digelarna MBG yaiku kanggo nguri-nguri lan melestarikan budaya Jawa. Utamanya sastra geguritan saka 50 peserta sing melu padang nuduhake kabisan maca geguritan kanthi ekspresi, intonasi lan pangucap sing bener. Salah sawijining peserta saka SMP Telu Jepari kinaya juara kabisan amarga bisa maca geguritan kanthi kenalan nuwuhake rasa haru tumrap para pamirsa. Juri sing kaperang saka para budayawan uga muji tampilan lan semangat para siswa.